Jagung, jangan pernah menyinggung. Sikut nak nyinggung. Ini Kenapa, Mas? Kau boten. Kenapa? Itu apa? Embel ban, Mas. Jagung, jangan pernah menyinggung. Sikut nak nyinggung. Titan ono we. Panen jagung guys. Besok didol terus sampai ora. Tuh duit ya Allah. Ora wayahe tai. Ayo. Nang. Bos piye nek nang jagung. Ini rang lho. Ora penerbok. Nyapa lho? Pangate ugal nek ndang tutu penslak lho. Kan lho. Dadi pepernya apa tuh kering beremeng era mepe. Wis gareng iki selapne iki didol esuk. Yo yo. Aduh. Guru lah adol arep masenamu wis mikir di rabu wong enek kok wis. Nyapa to jane? Wis aku sampe puro lek manu kok iso. Lek atraksi to. Ngomong kan aku kon ngati-ati kok. Pondasine dhewe iki. Alah, pokoknya nyalane pondasi. Kok iki kok kan gaya. Didandani pondasine, Bos. Ora sah kok kan gaya. Ngene lho, Ora sah kan gaya. kapan nek ngedol? Weh, iya ya. Weh, lek koyo ngene ya. Layak to orang malik ya. Stempelnya ngendi kenae? Kanan. Kiri. Ini apa? Apa mau ngerti tengah? Weh, lu ora ngerti dolan to? Gembos lho. Kudu resaku iki yo. Usah kok HP ae. Tapi yang ngegame kok oprane lho nek HP ae. Iki peduli karo lingkungan. Nek wong susah ditulung. Ya wangi aku nembel ndi didoi. Ana. Ben garing sering sik le, ngono kuwi nek takrane lho aku demben ki roh bakul-bakul kono to. Ya dicolokne lho. Tak. Didelok. Nit ditermeh. Tak. Lah Delok ngono kurang. aku tak aku ngetne tangga-tangga dhewe lho, udah nyelepne. Ngono dhewe iki didol kari dhewe nek wis jagung regane larang. Ora enak larang jagung sak. Gopone. Dameng nek aku dingin tak delok ngene lho. Trek titik ora ora papat komando pira ora gelem didol. Manut ora aku to. Lah man kuwi ora bubrah. Selak regane dik medun yo to. Selak regane medun wis iki mumpung regane larang-larange. Delok larang iki don yang Korea ngono lho. Ini sapa iki? Ngene ban toples. Oh ya. Turun lho. Turun lho. Yo. Ngalor kono lho. Iya. Ndi kene to? Iya, Kak. Iya. Yo, dandane karbu no. Kirine. Kenapa, Mas? Kau boten. Kenapa? Enten apa? Embel ban, bocor. Apa nggih? Nggih. Wis yo. Aku anu le. Teringat sesuatu yang tidak penting jane. Nyapa? Ingat apa kowe? Bocah sing arep munggah nang alas diinggit ceritane piye to? Anu omongane rada anu Wis ngene ngarep Korea kan. Oh lah. Ayo iya. Iya. Aku ngeternya dapus ya.
Kudu ono Mbah Bimo tok. Ono Mbah Bimo tok ono aku. Wis tak omong Jane. Bocah kan iki mbon. Aine bocahnya sugih kan. Sugih aja. Tapi ora ketok nek sugih. Ayo pakai bukan duit iki grup receh ngono ki ora penting. Umpama ini. Bawane sembelih ha. Heeh. Dadal nak bawane sembelih kok dicowokat tapi nek iki di jak belek sate. Lu gunungan kok diumuki ngene merayakan sebuah apa jeneng keberhasilan munggah gunung. duitnya tantekne. Dadi jaluk kempatnya 14.500. Kon run free mbok ini kok jenenge berjuang mbok ini to. Aku kau kempot bareng nek. Wah, kon ngaturne padahal iki ngentekne duit ya. Kempot kae iya. Alah. Kayak bocah. Awes 10.000 sik kurang dire. Mbah Bimo dhewe kok kayak piro? Heh? Kok kayak piro? Lho prak mau tak omongi, mampir kene kok nek mau mulih saka dhuwur bukit aku ngono to. Heeh. Anu wong Korea kae. Ora Mbah Bimo ki lho kok kayak piro diingi. Ora tak wae, tak kon kae dhewe kok aku langsung balik kok. Kan wis tak omongi to, kayak ono 4.000 wae Mbah Bimo ke. Wong tuwek ora jo duit. Lho wis ora nyekel. Berarti ane duit iki ra dolar dingin opo wong tuwek. Kempat entekne kempot duitku pisan. Ya. Lah sing jatah aku apa? Wong aku ora jatah kok kowe. Lah iki ketipu karo kempot le maneh. Lah buah kowe di hipnotis wae bos. Ora bocor masih Mas. Piye? Kurang angin iki ora bocor. Lho, Ndang kapakno ngono bene mati. Sik, Ngono wae. sampean anu pindah sik. Lungguh kok. Sik. Kurang ya. Ya ya. Abro lho, Mas. Abro. Jagrake loro ki lho enek. Masa iya? Weh. Nendi? Ora Ora ro lagi. aku. Kan tembel ban. Iki lho, iki lho. Lah piye nek jagrakne? Kunci ono. Apa nek sing diciki? Iki lho. Ono jagrak loro. Sing iki? Yo. Wah, ngomong kok. Ya. Piye lho? Sing iki lho, Sing iki lho, sing ndi? Iki lho. Sing iki? Yo. Ngomong ora gelem ngomong kuwi ya. Iya lho. Ya toh. Bentak nek bener. Bocah ya. Kalah nah ini skala main listrike piye iki? Tak tinggal mulai malu. Piye? Arepan. Lah kok adekku tuku gula ki apa? Tekat naik jali persenan naik piye? Wis ndak. Urusan kemot lho, lak duite kok lak dintakne wong bocah kurang anu. Digulai kemot ya? Gula anu. Tak gulai duit jaluk nah. Yo jalan piro ngono, aja dintakne kabeh. Kowe ki jane prejengan apa to, Le? Nyapo? Lah kok mangkat ya malah ganduli kancamu nyapo? Sing ganduli iki sapa? Oh. Remasanamu. Oh iya anu. Oh iso. Kok iso ngumpang ati ngene mah batu diglempang nek. Ndadak. Ayo ngono kuwi lho. Angel ya. Bakul gorengan kok nembel ban. Mong ae. Iki lho pentile ndi? Yo. Sing di pentile? Iki lho, Bang. Iki lho. Sing iki. Iki lho. Oh iki buka. Engko tambah rusak sisane. Ora iso malah rusak risan malah. Bolongane lho dipasne. Lho ya to. Iya lho iki. Endi bolongane? Sopo ora iki. Ini urung Mas. Apa mbok kompa? Weh, biasa lho, Bos. Tak gembosne lho. Ini ngomong ae tembel kok. Weh, Pat. Wene. Pat. Nyapo? Urusan. Duit. Duit apa neh? Dek ini Kae kae. wong Korea ke dingin ndi? Iki bocahmu, bocah loro iki. Iya. Hah? Pat bayar pora. Niki ora jane duit kok. Iki malah ngrumpet aku di kae kok. Kok ingko. Harus ora siji ora di duit. Aduh. Piye bos ya butuh duit pol kae pati buat bocah wong. Kadung tak tukokne kadung. Piye iki kok urusane? Urusane piye urusane?
Malah tembel iki. Utang no, Bos. Weh. Aja ditangan, tahanan. Tahan iki bocah iki yo. Tak tahan yo iki yo. Ya, Masa yo aja mulai nang bayar. Ngene, Mas. Ngene penak ya lak DP sik, Mas. Piye? Ngorak gowo sik iki. Sewi. Piye? Ayo bocah. Sing kuwi. Iya. Ono. Wonge apa anune? Sing bejaji ngono Oh apa? iya wis. Pokoke HP iki tak gawa, tak tahan nang kene. Nek nangis piye lho, Bos? Alah, ora urusan. Ngene. Oke. Yo ngono. Teh lirem gur ngeterne. Oke. Masuk iki jeng ciloko ki awake dhewe iki lho duwite terus Ting Iya, nempel. wis, Wis no, ore HP kok. Gowo kabeh duit ke. Lek sesuk tak tebus Bos itu. Yo. Main game iki. Mbok saya. Ada uang, ada barang pokok iki. Ayo. Piye Bim terusan Bim ceritane. Asine angel lho tempat kuwi. Aku malah rugi ngeterne tempat. Orang nggo duit lho, nembele ban. Well. Bah. Kita kok ya api. Masuk ples. Iku bocah dinggae. Apa? Cek ndelok lho. Ples to ples juga iso. Delokan apalagi. Alah. Delok dhewe lho. Aku dingin. Bocah iki dingin tak terne lho. Sok bocah sapa? Ini bocah Korea dinggae. Oh ya wis. Cek tak delok sih ya. Cukup ngene lho. Ora rumah senamku ora roh aku. Yo. Dalang iki lho ngene. Menikut ya. Legaan. Selamat beraktivitas. Kembali lagi ke berita terviral dan apa jenenge? Terupdate. Yakni seorang penakluk ya tak omongin penakluk men. Penakluk gunung tertinggi di dusun. Oleh karena itu, saya sebagai reporter akan memberikan penghargaan, yakni trofi dan sejumlah uang $1.000. Oleh karena itu kita panggilkan sang penakluk gunung tertinggi sedusun ini, Mr. Dedi. Sini, banyak. Ya, kita berikan apresiasi kepada Mr. Dedi sejumlah uang $10.000. Niki. Tapi kok oleh duit $10, $10.000. Oh iya. Tune kowe. Kan lagi karo nggo piala barang. $10.000 karo piala. Kowe nek kaya Malah ayo. Sembarang barang malah kok ngamuk iki. Ngamuk. $10.000 ora nominale to? Piro karepmu piye? iki ngapa kaya ngono kuwi? HP-ne uang lho kuwi engke. Berarti apa? HP tak keprok engke kok. Weh, keijar. Lek bocahnya mulai urung kok nek mulai apa lho iki sedak. Lah aku ki sengaja le. Ora sengaja le. HP-ne bu. Kae mumpung rame. $10 perkara mau kengkel. Wih ri. $10.15 juta lho karo ples piala.